Iya, Mbak Mimin, Mbak Apri, tak suwun jumeneng. Bocik umum rasa Mbak Mimin Mbak Apri ora mergo golek upa ning rasa nek rasane manjing dadi tresna seduluran manjing dadi tekaning batin fa insyaallah nyambut gawe ora krasa wis para esuk ya Mbak. Lah nggih. Nek rasane niku gambuh ngoten wektu mboten krasa ngoten nggih. Ning nek wong ra seneng nunggu karo wong sing ra tak seneng. Ngitik-ngitik kaya ninggal-ninggal lho. Ning nek karo sing ditresni mbok nunggu 2 jam ki ora krasa. Iya. Kabeh iki dilandasi rasa tresna. Upama urung patek tresna sinaun resnani. Lah iya. Tresnani sapada-padane urip. Mbah kuwi lenang, mbah kuwi wedok. Mbah cah cilik, mbah wong tuwa. Nah. Mbah paribasan cara strata ekonomi, pendidikan lan sak pitute aja dibidak-bidakke. Kita nggak pernah tahu sapa ngerti besok njuk tulung karo wong sing dianggap sepele karo awake dhewe. Lho. Karo wong cilik. Lho, paribasan nek dhewe iso mangan enak, sego kan ning restoran dadi regane padi larang. Paribasan sakmene dadi 50.000. Ning petani sing nandur, nah, sing matun, sing nosrok sing mepe gabah direwangi boyoke lho. Dadi menghargai prosesnya itu. Betul. Es teh iki nek ning restoran iso 8.000. 8.000. Nek wedangan iso mung 3.000 jajak. Ning ora mergo es teh, mergo saka kahanane, mergo nek ngantek engko ning restoran kabeh wong-wong cilik ngombe es teh apa ya kangelan. Lah nggih. Terus UMKM pripun ngoten? Ora jalan. Tidak menggeliat, uang menggeliat kok UMKM ora itu menggeliat. Kok uang menggeliat iki ngopo? Dikapake kok menggeliat barang. Ya iya pokoke awake dhewe iki manjing ngajur-ajur sesuai karo situasi kondisi. Nggih. Ben harmoni apa sekarepe. Wah, nek ruwan ngene enggak awake dhewe iki pancen siji ngabekti nyang Gusti Allah, loro leladi nyang masyarakat, ping telu ngendang-endangi buat repoting masyarakat. Nggih. Kita jumbuhkan kadewasanipun. Nggih. Nyatane nek dilandasi ngono ku ya akeh sing tresna lho. Nyatane dalu niki lho sing mirsani tesih kathah. Ibu-ibu nggih tasih wungon. Iki mau donasi iki nek kleru sekitar 60 jutaan. Iya, terus ana sing apa brujut barang iki mau ana sing ingkung loro. Ana sing krupuk. Ana sing beras. Ana sing tempe, komplit iki mau ya. Lah iya makane wujud kepedulian iki ya sak mampune ya nek ngene iki jenenge adil ra kudu padha. Lho, sosiale tinggi ya. Kanggone wong cilik paribasan beras 2 liter wis ngeneng-ngenengke lho. Nggih, betul. Ki enek anu, Mbak. Menapa? Hambuju wekdal menika wonten permintaan melanti rinonce sing bawa aku dhewe. Saking Mas Hartono Karangdawa Klaten. Oh nggih monggo Mas Hartono mriki. Ya. Melati rinonce. Ya, Mas Harto iki. Ha. Oh Mas Harto. Sanes to. Pak Hartono mriki, Pak. Ha, iki. Oh iya. Oh, aduh. Jumeneng, Pak, jumeneng. Oh, lenggah mawon. Nggih, Ragi mriki nek lenggah. Bibar futsal niki mau.
Telenggah radi mriki mawon kajengi mlebet syutingan, Pak. Nggih. Mriki Pak, konten mriki mboten Mungkin ndak apa-apa. netizen takon mengke sapa to iki kok ora nek anu piyayine nek suarane kan ngoten. Mriki Napa mriki. kagem dingklek kula niku, Pak? Lah pun lenggah diklik mriku nggih mboten ana apa, Pak? Oh, nggih. Pun lenggah ya ora apa-apa. Nggih, pun sak sekecanipun Pak Hartono. Nggih. Ini mantuk kerja, Pak. Oh nggih to. Nggih. Ten pundi Pak kerja ya enten nembe mantuk. Tumut gabah, Pak. Bakul gabah. Napa? Ngunggahke gabah. Gabah. Ngunggahke gabah. Ngunggahke gabah krungu dadah. Gabah. Monggo bawanipun, Pak. Monggo. Sugeng dalu Mas Petruk. Sugeng dalu nggih. Nderek rungo. Siap. Ngguyung mriki. Pak Cucal sedalu natas. Siap. Pak Hartono. Yuk. Matur nuwun kula sampun paring modal murakani bawa melati renon sewu. Nggih niki kok dadak niku dadak nyaweri barang napa to, Pak? Pak ya Allah. Ji loro, telu, papat, 5, 100. Wah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Barokahullah. Barokah. Enggak, Pak. Enggak, Pak. Radi mriki Pak niki kabele cekak, Pak. Nggih. Kang katulu melati reno Reroncen melati. Kang katulu reroncen melati malelo katongton rino wengi among dadi empen pepuntone pantes diku dununge wong manis ingkang mawe Monggo sintenipun sinten sing ngayahi, Pak? Iring etan dhewe, Pak, monggo. Etan dhewe. Kaya Kajae seneng sing lemu-lemu iki. pilih bleguk, bleguk. Genan dudu. Mangga Bu Cinta, Mbok Nekinan. Garwane Pak Pukon. Coklit kok bukan. Yuk. Pama mbok iki nangki
barang neng hotel-hotel ngono kae, neng lobi hotel ke lho, Mbak. Mbak Mimin. Nggih. Kuwi mesti kurup ya. Tur ora usah dadak ngejak wong liya. Lah napa-napa saged tok niku. Sing gender garwane. Nggih. Le nyiter anu mara sepuh. Nggih ta? Nggih. Wis bathine akeh tenan kuwi. Dimalak dhewe kok bojone karo pakne ra dibagi kuwi. Ya ora. Ayo wong keluarga seniman kok. Nek Mbak Mimin ndek mrene kono apa nggih enten darah keturunan seniman, Mbak? Nek bapak Mbah napa bapak napa? Oh, nek simbah ngendikanipun nggih. Nanging mboten nate merangguli pas pintah namung ngendikanipun swargi simbok mbahmu dhisik ya badut ngoten. Badut ya apa to kok dagelan. Badut iki nggih kaya sampean ngoten niku. Nggih ngendikanipun. Kaya guyu apa pri? Ngendikanipun ngaten lho, apa aku saka getahe Mbah Kakung ya. Oh. Badut ki. Maksudnya badut ki dagelan ngono cara saiki. Nek Mbak Pri pripun enten darah seniman nggih? Mboten enten. Oh ngoten. Bapak kula bengkel, ibu kula penjahit. Oh, kok ya. Spesialis njahit lambene tangga sing julid niku. Nek nggih berarti otodidak nggih, Mbak. Otodidak. Alhamdulillah. Tambah umur ki galakmu sudonen Pri, galak disudon. Kuwi ora galak, kuwi semangat. Soalnya ngeten lho, enten to jenenge pamane kula biasane gibah bendina ki nek prai gelengan suwe-suwe. Saiki ya iso nek kon mengilangi lho iso, ning dikurangi sithik-sithik. Oh. Kaya apri ku gualak anggere ketemu wong ora beneran hawane anu apa? Aku ngapa elek? Jengak-jengak ngoten kok hawane. Ning saiki tambah umur dikurangi. Ya. Kurangi. Memang kita dipunyai karakter Wong tuwa tinggi iki sayem kok, Pri. Ana sing wonge watake kok ngono gantas, ana sing apa-apa dilurui. Ya kira dilongkas poso bar kuwi bakdo to. Nggih. Sesuk nek bakdo apura-ngapuran, apri moro nek gone Mimin. Wis apa? Ora wani nggih ngono ora wani nggih to. Kowe kok dikon ngapura ora wani nggih ngono to. Dadi kanca kula 15 tahun urung tau lek njuk ngapura, urung tau. Bodo lek njuk ngapura urung tau. Ning tak omongi lho, ketok sayange Mbak Apri iki nalika sampean loro kae lho. Walah, kok pencitraan. Niku kan disoting pas ketake mijeti kula apa disoting. Ayo dipoto terus di-share seolah-olah niku apa yang dilakukan sehari ini seperti itu padahal zong. Kok senengane? Ora ngono lho. Wong perwujudan katresnan ki beda-beda bentuke. Aku ngerti kaya ngono nadyanto karo sampean sok kasar. Kuwi jane sayange ngungkuli karo kanca-kanca ten sampean. Panjenengan mboten ngerti sejatine kok. Nyatane ning atimu isine goraku wong kowe dibius bar operasi. Ha. Setengah sadar niku. Sing dipadosi kula. Apri. Dek Apri neng ndi Dek Apri. Lho iya lah. Apa dibius nek ye? Kuwi sakeno kena jam sing nemplek nang aku. Nek sejatine aku ra sudi. Lah wong kan petengku kan loro tok asam lambung njuk diseko banyu anget kok banyune anget disokke awakku. Diseko. Iki nganggo botol apa nganggo apa? Lah kowe seminggu radus kok ora gelem adus kok. Wis pentinge saiki garek sehate ya Pri. Kowe karo garek sehate. Ngabdi nang budaya. Wis jenenge dua karakter yang berbeda. Mereka mesti ono apa nggih? Beda penemu, sok bersinggungan lan sak piturute. Wong kono niki nek ngupload ning nggon statuse duo kesayangan. Lho. Kowe iki kesayangane Apri. Kok kowe iki kesayangane Apri lho, ora krasa iki. Niku pencitraan. Ora ya. Tenane kosok wangsulipun. Ning bakul sepenting sehat, sliramu sehat, aku ya sehat, kanca-kanca sehat. Tambah lemu. Budidaya pimen iso keterima karo masyarakat. Heeh, keterima karo Gusti Allah barang. Benjangipun sih. Wis, melet sik. Yuk, Mbak. Mbak sinten? Terima kasih kepada ibu kita Sinta.
Wis diaturake. Ibu Sinta Triningsih sarjana seni. Iya, SSN. SSN. Ki sarjana senine ya akeh lho mangsamu. Nggih. Heeh. Kembali kepada Laptop. Mbak Mufida. Oh, Ya Mupida, Sopiana. Mufida Sopiana. Oh. Gibah komun itu kok jam 8 nganti jam tengah 2 kok ora leren. Ket sore kok ora Sing kemput. dirembuki apa? Apa ngrembug rego Mas apa rembug? Pelek barang, Nduk. Aku tak nyuwun jenang gula. Nah, Oh nggih. Ya, iki dihayati mesti pas iki nembang jenang gula, saat-saat iki mesti apik banget iki. apik. Iya ta? Kejiwaan. Ya ta, Cok? Ya iya, mesti apik banget iki. Jane bocah sing gawe tatu ning ati Mufidai ana ora ning kene ra to? Mboten. Ora ono. Enggak seperti itu. Ora ngapa? Kan ini kan menghayati liriknya. Oh. Dari hati lho, Le. Aja ganggu lho, Nak. Sing bawa Budi, jeneng Budi. Iki saiki pangkate munggah iki dadi lurah. Waduh. Oh. Lurah pasar. Budi sate, Budi lurah. Itu, Pak. Pelak barang Bu terserah harap bawa apa monggo. Lagi. Ya. Taunana windanana nganti pikon Rasa kesusu suarane dimatke. Ayo. mangsa dadak bisa lali Iki yoga sewu dalang kok iki ya. Nah aku prei sok melu Dik Surana barang. Wingi melu kuda. Wah, Wah, laris sekali. lari sing nganti ra eling kok piye. Terus ya, kok melu Mbah Narto iki sing muni sapa ki mau? hei Dal kowe ngapa Tekan sprene iki sih musuhan to Ije. karo. Kuwi kaya lengaro banyu kok. Kaya kucing karo kirik ning jare Budi pilih kirike. ah mergane anu Piye? nek kawin suwe Pak Lampene. Ya. marang dika ingkang rina wengi dadi ati prasaja tur bisa mompong terus Bijane apik Bu ning kurang semeleh iki Bu. Celak ngopo lho. Jenenge ku ngopo to kok kesusu ki? Wong yo dikancani aku lho. celak patroli Mbak Celak cawuk-cawuk wong piye Mas aku. Iya. Nano buka celuk digawe langgam sing mat kae. Ya. Iki senengane Mas Harto tak kirimi karo Pak D. Pak D Wardi. Ya. Yo, diaturke monggo. Oke. Nah
aja ngono aja ngono cengkok karemanku aja lali ya nduk nano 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 kuwi karemanku Nggih, siap. Oke. Selake janji Aku iki ketemu sing tak tresnani muni ning saiki aku radar beri Gusti karo kanca muga mulya ora nyoba jebul ora tolong ora kono kaya tega jaga biyen luwe lagune apik lho Muf ya apalke ya sesuk ya Nggih, niki lirike kok ngena banget. menika ingkang ngripta kadang kula suwargi Ki Haji Anom Surata Mas kula Oh nggih, saya sangat Saya tak? liriknya terus sama notasinya juga kan pas karo jenang kula rak pas pas banget. bareng lali terus dipek nguwong Heeh. los bae Neng aku durung enek. Sakit. pring wulung dirincipi najan burung sing penting Napa? wis nglincipi Batan, Tapi saya tidak menggelani ini semua kok, Pak. oh iya nikmati aja sambil mendem gitu Boten pareng. mendem kahanan maksudnya mendem ki yo iya. ora kudu ngombe omben-omben kuwi ora mangantape kakean mendem oh Pak Dalang pinter kok Pak Pak BG mriko mboten parengaken. oh ngoten Engko nek ora dionceki langsung ditelan mentah darani ho ora mboten prayogi. Wis dipupus ae dah. Apa to ya ampun. Uripmu gur kon jaga jodhone wong. aku ra muni lho Padha karo aku. Ayo. Kok kaya ngene ya? Ki piye? Jane awake dhewe sok bakale kaya piye to ya? syutingin cah loro ki lho apik men Mbah Imen piye, Mbah Imen? Sing berjuang kamu ya. Sing ngunduh kayak wong liya. Dan aku suka. Kowe ngono. Mbah Imen iki oh. Kono ora ngrasake lara ate wong diselenggarake. ya matur nuwun menika tasih wonten pundutan Tandha Mata sing kulino seragenan ki Mbak Wida Ah, niki. Tandha Mata sing piye to Tandha Mata iki Tandha Mata ayo ayo ngono ta jumeneng aku pengen Mbak Wida goyang kok oke ya Mbak Wida joget dipersani nggih oke ayo tambah ngantuk ayo dah wah sendru dah Sampai bawah nganggo keri-keri. Alah keri-keri.
Kayak iki wis ora keri kok wis ana ya. Itu dah. Pak BG kok los kompoto Mas. Kowe ngerti bekecot kara? Nggih. Delok nek bekecot mlaku no. Heeh. Jupucukno terus diwalekne lho. Wis ngono kuwi dadi. Kowe ngilmu tua ora mudeng kowe jek enom aku ora wis tua. Tidak. Pun mboten ngaruh kok, Pak, pun. Wis kono sakarepmu. Ayo, ayo apa? Tanda mata dadas. Iya. Saga. Hop. Sing muni keri-keri ben Mbak Widatok. Dikendangi tok karo Mas Didi. Sing muni sogok wong akeh ya. Nah. Mergo nek ora wong akeh ora marem. Ora puas ngono lho, ya ta? Sing sogok wong akeh lho Mas Anggit. Iya. Iya, Di. Iya. Sogok. Keri. Meneng sogok. Sogok. Keri. Iya, nek. Sogok. Cepet ke. Keri. Oh. Berarti ngene, dhek iki iso ngatur irama. Boleh wong sogok. Apik lho iki. Le ngendang terus nglekar. Ya, Dik. Sik ujur sogak-sogok ae. Ora bisa engko. Engko ngono nganggo termin nganggo wektu ora. Mbok nganggo tempo-tempo. Ayo sogak-sogok. Selak pengen aku iso ya sik, Bang. Keli. Oh. Keri kok keli. Keri. Kupinge gareng. Yuk. Tak simpen ana
Bumunku lho, angger sing nembang Wida kok ora wedok ora lanang kok euforiane kaya ngene lho. Bumun aku. Ayo Bu. Kok sik to. Elak tenan. Sing muni ngono iki sing pantes sing ngempul. Muni apa, Pul? Seneng aku. Ya. Lanjut. Tak simpen ana ninggal katresnan menika wonten pundutan. Aku tak nyuwun suwantenipun penyanipun ibu kita Surawana. Ya Bu Winanti Surawana. Iya. Ya Mbak Win, aduh. Sing putri Seniwati sing lanang tukang mixer. Jur nguntir wae. Atoto. Loh, Pak Toto iki apa? Sakit. Loh, sapa limune sakit iki? Sapa iki, Mo? Sapa limune sakit? Kayak telepati ngaten lho. Lah iya. Ku bar iki Mbak Mimin, Mbak Apri. Ngantek sak jam setengah 5 esuk. Ya. Bar wi yo Allah. Ya, ditujukan kepada siapa Bu Winanti lagu ini? Kangge menika sisian kula. Weh. Sing sok nonton penyanyi dangdut terus mripate kira niku. Nggih, nganti lali dalan ngomah niku, Pak. Aja nganti ninggal katresnan yo, Mas. Waduh. Suranto. Iya. Aku padamu. Padamu negeri. Iki ngangge sagok-sagok mboten, Mbak? Yo. Karepmu, karepmu ora karepmu. Karepe bojomu nek kuwi arep nataki piye? Nek iki rawani gojeki soalnya sudah ada yang punya nek bedamu los. Iya. Jane nggih mboten napa-napa. Hah, enggak boleh. Ngeten iki kan milik umum, Pak. Dilarang. Nek suarane oke, nek sana mboten apun asu senengane ora. Wah, wis tertib Bapak grup iki tentrem. Iya. Sing tentrem. Yuk.
lagu lawas lho, tetep jaipongan. Wuyung angel layong ati kumpreng pikir bingung, kalanturing rasa nganti ora bisa kandha, amung mendem tresna marang sliramu wong ayu, tumawung rasaku sok kapan bisa ketemu. Kumedang angadang ing netra cetha sinawan, ambebeta rasa solakang sarwa prasaja, bijak gegek lati eseme kang merak ati, kagawa netra kandha isine panjangka, doh wong ayu kaya wis kampung rasaku, mring sliramu wong manis kembange tresna, kata rasa apa uga mok rasa, kabondo tresna bencoring asmara, angin litit wengi miyak kang swasana sepi, gawanen tresnaku tumeka pepujati, ora waton janji yakti bakal tak wujuti, lungguh sesandingan lamun tumeka ing wanci. Ngene lho sing jenenge lek Sati men ki apal ya meneng ae malah icik-icik. Ya. Asik ya, Truk? Iya. Ki mau judule Kembange Tresna. Oh. Kembali Mbak Apri karo Mbak Mimin Jebeneng ayo. Aku pengen berdua duet. Lanang wedok lagune apa terserah sing penting dandut. Oh, ngono ayo. Monggo Mbak. Apa Lek? Lagune Lek? Dangdut. Kusuma Wijaya. Wis kono terserah. Ya, Kusuma Wijaya ya kena. Jane sing lanang wedok lho apik. Oh iya, apa aja sing lanang wedok, sing asli lanang wedok. Ben duwete ketok sip. Katresnan sejati. Oh, Nah, kuwi apik. Iya. Yo, berarti tresna sejatine Mbak Mimin iki karo Apri. No,
Apri karo Mimin. Mbak aku tak pengen ngerti salaman terus sayang-sayang. Mboten mbok burohke karo liyane. Nyawange burohke kok. Lah iki duo kesayangan Aku lho. nek ana tekon Mbak Apri ten kula lho ora tau ketemu karo Apri nang panggung. Mbak Apri mana ngono kuwi judeg aku. Ora tau ketemu kula iki. Salim sik salim. Mboten shoot. Tuh wong tuwa wis Kula ratenane. niku ya akad Apri nek gur Sherlock kalih seragam. Oh ngono. Niku men sok kadang kula mripatku sok lamur sok beda. Sok dimarah. Ning tahu tak salah seragamno tahu. Sering niku sing. Lah terus piye? Ya dienggo ngono, sepanggung. Nggih, mriku kulate pun lira-liru nika. Pun lira-liru ngoten nika. Nek ngono kuwi WA. Sampun. Weh. WA pun Pun dipoto. Kula niku rinci nek ngirimi niki. Jare iki kotang iki ngoten. Oh, kutang barang. Iki sing gesut kok. Yo, kayang apa? Katresnan sejati. Mimin, Mbak Apri, matur nuwun nggih sampun kersa mbantu. Kira krasa wis 2:30 punjul 10 menit manut jamku. Nggih, matur sembah nuwun. Sedaya warga panitia wonten ing tlatah mriki. Mugi-mugi sukses dayanipun. Amin, bejo donya bejo akhiratipun. Amin. Nggih. Didik jan. Nggih, mugi-mugi selamat sing nanggap, selamat sing ditanggap, selamat sing mirsani tanggatan. Amin, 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 amin. Long-long ing griya mangu-mangu bangun kun kanduhan rimang lur leno tanpa gandit lolo garing Petruk lawan Bagong dalem den dalem bose dadi pangertenmu abot tanggung jawab Arjuna krana wektu iki bakal budidaya malikake marang praja Ngamarta jernyatane wektu iki Ngamarta nandhang rengko antuk dawuh saka Yang Wiyasa lamun kudu ngenteni timbuling Iwang Bathari Sri Dewaning pangan Punakawan ya taya dosa sang guru kula ya hamudusa sang Sri nggih Den mboten maiben awrat tanggal jawab jengandika Ndara Arjuna jernyatanipun kewajiban maluyakaken negari menika wonten astanipun para satriya kanthi mekaten nggih Den swelingipun lari alit kados kula nika tiyang alit kados kula menika namung setunggal kok Den tekan tekun tekan sedyanipun mengkono nggih mila badhe tindak pundi kula nderek wonten wingking ayo budadine iki ngedut ing marang tindak ing sugete pemitra nggih suami kula nderekaken Den
Ha!